asik. Aduh Indi Laras Solo solo. Mas Cahyo pundi Mas Cahyo? Monggo Mas Cahyo. monggo panitia Sik sik sik. lagi sedih. nangis sakjroning atiku Nalikane nalika sliramu tak gendong kemana-mana. sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wektu mugi-mugi Gusti ijabahi sak kapananggonmu bali bisa kuput kaya doe nguni Sik sik sik. Mas Cahyo. taun nono winjono tak antene ing kucing trasa belum ngomong bebasane mengkaton katon brengosmu bae Aja lali amalinku Oh kemana kang mas janji-janjimu Aku kang satya satuhur tak ateni nganti saelingmu Spesial kagem Pak Sriwarno. Monggo Pak Sri. Kulon Progo bergoyang. Sik sik sik. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Pak Sri. Apa sliramu
Ya. Iya, Bun. Ayo dang digayengke windi laras campur sarine emas yono pimpinane degogel MC-ne Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu. Waktuku orang, aku nggak tahu yang jorok-jorok. Ku sadap-sadap, ku kira kodok nggak taunya popok. waktuku capek agak tahu yang lebih-lebih ku kira cobek bocok tenanan yang mengendang gaya emosi ya sing penak iramane podo iki lho waktuku capek aku gak tahu yang lembek-lembek kira go iramu piye to ker tabuhmu kuwi lho Nanti, anu cocok nih ngono lho. gak melawi padake lambengku ki lho Padakne. oh lah bocah iki jan yo ora dipadakne wilane ngono ki to Kaji, lho ngene iki lho Siwang kaji, siwang kaji koko belum. sik Siwang kaji koko belum. Enak no, coba jenengan. naik Rasa. Menang. Ayo angkat Bang ayo. ora padan aku. Le wong lagune. Yo. Mas Sabar, Mas Agus Sukamura bergoyang. Biasa ini. Biasa loh mas. Ayo Sherlock mas bogel. Ning ngarep cayu. Sik. Sesak metu sedih. Bu ayo bu Dadele wong atiku Ayo yo. nalikane sepisan ketemu Ayo. wong ayu kantelanku Pak Rustam godho ati riton siang dalu kulon praga bergoyang nih walah suwe aku menteni lewo tok capi Tak gendong kowe ning kasur. dadya ati nyawiji kenatian adoh tak parani nih Mas, iki ning kene iki keluarga Kulon Progo iki pirang-pirang lho nih nangge. heeh wong Bu Sutinah iki asli saking Ngayogyakarta kok Oh, gak ngoten. heeh Kulon Progo Nangge. ning sing ngersake Sukapura Oh, ngoten gak apa-apa, Mas. Mas Agus karo Mas apa mau Nanti. Piye nendi? Ndi sing Keterangane piye iki? ning ngarep kono nih Ya. Asap Loh, tepat Kakek. di koratu. Siramu dadiake sisiku. Fokus ning Wera minggir tabrak. Salah dhewe nang dalan. Ibu Tuti. Mas Sabar, Mas Agus.
pusi Ayo ya. wong ayu kate laku bodo ati rinten lawan dalu suwe gonmu ngenteni lewonge ngati tanan tok tapi gendong bawa ning kasur dadya ati nyawiji nadyan ado paparati Mas Pak E, Mas Cahyo ngertos hae napa mboten? Ngertos. Anu ajeng mboten ngertos. Nganu mbok critakne ngono lho. boten sabu tutik ampun jenengan ampun ngoten niku lah. Bu Tuti. ketone duit malah. Pak, ngersake lagu napa, Pak? Lah nggak ngeten iki lho, Pak, hae, Pak. Lah, nggih. Matur suwun lho, Pak. Lagune napa? Perahu layar. Oke. Heeh. Sabtu pandita prabu ring sliraku dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani perahu layar tresnaku bakal kinawa mati.
Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Keri ing zaman Kok yo sing eling dik eling bapak mas iku budaya. bener kandhamu Ayo Pak Haji. Pak RT. Cabai rawit dhewe senang awake dhewe, Bu. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Yo kok iya sing eling Pak Warno iku budaya. Nih, kowe iki minggir. Monggo Pak Departo. Remo jenengan Remo
ngrasakno dhewe kono ini lah. Ora bae aku. Kok sik ya Mas. Iki tak nganu sih. Kowe transaksi ngono lho. Lah wi bocah epilepsi kok ditekoni. Epilepsi piye? Sing gampang lali jenenge apa? Amnesia. Kaya deng hernia. Cok. Cok piye to iki? Ngarake mesti kok cok iki lho. Kaya basane ragil ae. Maksudnya kan anu epilepsi barang lho. Aku mbok padake ayam barang iki lho. Lah nggih Pak, niku ki nganu mungsuhe kula niku. Mentang-mentang disawer akeh wae ngelon aku cok ya. Ampun. Ngono kuwi dosa Oh kan. pancen. Nggih. Bocah epilepsi ditekoni. Oh tekan apa nggih lho. Nggih. Publik iki. Kalih Pak RW. Oke. Tenang Dik, engko foto karo aku santai. Adik-adikku blacksmith. Iki tintingane, Dok. Ilang, Mas. Aja lali pawelingku. Muga mono kamas. Janji-janjimu. Aku kan biasa. Tak enteni nganti sak matimu. Spesial buat Pak Departo. Ini manis sekali. Widi Laras, yo yo yo. Yo. Kisah jroning atiku. Nalika sliramu tinggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo Suwon rino lan wengi. Muga-muga Gusti ngejam Soka pananggonmu kali iso kumpul kaya dueng muni. Katon seliramu wae. Minggu ngarep boten main. Kosong. Dek, jangan pulang dulu. Ya lu duwe. Dior, radang-dang. Ampun. Wah, alah. Ya gong ki piye to jane ra nggo gong ki? Nah, Bukel marem ketidak. aku. Bukel ketidak. Pak Warno wir Pak Komandan ki. Yuk Tom, diaturke langsung edaran bersama dengan Windy Laras Sampur Sari Indonesia. Sukoharjo Makmur.
ora kedanan mripate galak-galak awe-awe pemuka rasa atiku yen nyawang esem lan kuyumu ya sen ini kemayune perawan apa? Perawan jaiton lho pintu. Lho matane lho Mas jenengan Yo Ben. lho. Ora masalah. Dhuwur iki. Nggih Pak nggih. Lah nggih cek perawan kula nggih. Nggih kok. Lah iki tembus Pak De iki. Tak rewangi pati geni pamriye arah terulung hatine aku ora kayati mong sliramu priyatan Ora doyan kowe kuwi lho Mas. Alah lah ngono ki lho. Jenengan ki kok ya. Oh tinggi kamu, Dik. MC ini koyo celeng. Mboten pareng. Kamu itu harus mengaca diri. Iya niki ya rupamu koyo ngono kok ya kakean polah lho. Ngene. Ngene. Ya. Maaf ya Mbak ya.
dia kadang kumat-kumatan ngono. Kumang sama ku bar ke rumah sakit kok piye? Saya diane. Wow. Tak rewangi pati geni pamriye karep Ya, nanti Bapak ke depan ya. Oke. Beneran ya, Pak? Lucunya tadi ya, Pak. Bu, sampai gunung ayo. Ayo goyang mawon, goyang mawon. Zaman persuan berkelingan Ayo maju, maju. anak-anak biyen tak obati ning saiki ana mati Mbak Nopi Ayo Mbak Nopi gunung tak cacoki sego sanggung yen mendung tak silih kabeh gunung Hae, Mas, mbok nyanyi sing ikhlas ngono sing hati gembira ngono lho. aku ki gumun lho nek wajahku dudu wajah pasaran sawer apa piye angger wong nyawer kok mesti nanggone wong wedok terus yo Siapa bilang wajah sampean tuh kula pasaran, niku jane nggih Mas? nampa Bu kula niku disawer pinten-pinten kula tampa mboten nyawer duit rokok nggih kula tampa kok gumun kula niku Aja kaya ngono lho, Mas. Tak paringi iki lho. Sakar bisa terus to
Bel. Informasi 2 lagu lagi terus. Pripun to, Bu? Sekar bisa apa? Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang asik piye Jangan banyak-banyak, Pak. openi ning saiki ana endi Eri, Apa? kowe iki bodohmu rame-rame. Lagune lagi rame jadi ndek. Lho, kowe iki nyambut gawe. Jarene wis ana turutan sing digadang tinggal janji ning saiki apa lali Sumarmi iya neng gunung tak cayongi sego jagung ayen mendung tak silih kabeh gunung kaya kaset kusut jenengan sing nyekar lho sing Mas. bosok iya sing nyobit Ini ya lambemu kowe sing bosok no. kok iso lagi sok kaya zaman 76 ae Lagu kan eramu tau Mas. iki iso kok sing apik Beda. Anggo Kalau rat-rat lho. aku beda. Coba dang. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi Iya, Bun. ora iman gone padha Di zaman berjuang berkali Kowe iki jane mudeng apa ora, Ris? Ya mudeng ta, Mas? Penggitar kok iso kaya ngono kuwi lho. Sekar bisa nyawang Yo ngene iki lho, Rik. Wes.
rasa mutungan ngono lho, Mas. Yoga-yoga. Aku lara ati iki. Iki ki rombongan. Barang kowe apa? Nek yo iki rombonganmu. Nek yo asu kowe apa? Sing ngelokne yoga asu sapa? Aku ora ngelokne yoga asu. Lah kowe mau ngono. Lah iya, nek yo asu kowe apa? Aku ora ngelokne yoga kuwi asu ya ni, sing ngelokne asu ki sapa? Kowe. Yoga-yoga. Lagu ki sing penak dijogeti. Lagu kok koyo nglokor kabeh. Sabar sabar. Sabar kok kene lho Nini. Ibu lagunya apa, Bu? Yang tadi Dejaman tak tintin-tane dentane tak rene dentah. Jarene wis mengo. Biyen ate janji. Nek saiki ana nganti Ning gunung dongi seko cakung gedang tok gedang tok gedang tok yen mendung asili capek Mas ora cangkem yo ker sing muni kendang gamelan muni kabeh kok malah sing tak tahu wah jane susah setruk aku nang kene syukur bisa pekok banget kowe. Kelone kok pokok-pokok ngono ki lho. Matur sembah nuwun Pak Sukijo, Bu Sukijo. Nggih. Alhamdulillah. Heeh. Kamu dapat berapa setoran? Dapat berapa? Matur suwun Bu Parmi. Pak Sukijo. Kene, come back to the place. Bareke. Campur sari koyo ngene. The dogs. The dogs dalmu jeblok kuwi. Warake yang sok dedok. Dedok ya asu. Bareh campur sari ke apik no kowe. Orang aku tak sogok no cekok murah-murah aku mari musik. Lah tak sogok jos. Kesuwen. Angel aku. Kowe iki nafsu apa piye? Ya maaf, kilap. Kok karepe kok ngemek-ngemek kae ketemu. Aku kilap nih, aku harus minta maaf. Ayo. Lah awas. Tak sogok ya. Tak sogok. Oh, the little. Hey. You're big. Maghrib. Lagu selanjutnya maghrib. Cah edan iki. They cannot modot. Debet-debet bangun disko kuwi manuk-manuk dhewe kok dadan debet-debet. Bare Bu ya. Kesel aku. Kesel karo yoga kuwi lho. Engke leren lah, penak leren. Masem kabeh kok sesuk. Sing siji debat-debet. MC-ne mumet. Mumat. Ladeni cah kok ngene. Wis leren sik lah setengah 6 punjul lho. Bapak-bapak, ibu-ibu, saderengipun lepatin pangapunten menika kadang-kadang saking Windy Laras ala Kalin cerah foto gentabuana genset lerep sak petawis wekdal mengke sak samul badhe salat isya. Kami ora sah. Bu leren nggih, Bu. Sing domah ngakon leren. Wegah. Paket teh. Kelingsingan, Ket. Gak. Iki sing ngebarke aku apa kono jane? Aku ki MC lho. Siji kasil. Fanmu akeh lho. Oke, nanti jam 8 main lagi. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enggak usah, Pak. Udah lah. Podo. Udah Pak, ini setengah 6 lebih Pak. Belakang udah pengajian ya Bu ya. Belum. Enggak usah. MC gak nyanyi blas. Iki ya goedan kabeh apa piye jane? Campur sari apa jane? Udah. Saya enggak sanggup.
bodo amat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak ya. Telingsingan. Iki sing dimakon wis Erik. Siji meneh mbahmu iki nabrak magrib engko. Masih bersama MC tuanya Indonesia, Bukel Adi Prayitno. Sarang-sarang Windiara. Diparani ngoyo-oyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yogo. Leren kabeh. Ya, makasih.